Ayah Gianto, Sugeng Rawuh, Sugeng Pinarak lenggah matur sebaik panuwun didonga pangestu. Kamas Tinggo saking Lalat dan Pacitan matur sebaik panuwun. Tegas ati iki kepes tresno sing tak suwon sliramu mbok yo rumangsa aja tumeng saiki dadi wong kondang elingo janjimu biyen nalika ning sor gedang raja kuwi kang dadi saksine yen sliramu bakal tresno salawase ning kandhamu kabeh ra ana nyatane bareng dadi sinden kondang karo aku malah ngece dek ngatemi sliramu pancene ayu dek ngatemi jok gawe lara atiku aku ngerti suaramu akeh sing nunggu sapa wonge ra kepencut esep lan guyumu eling-eling dek ngatemi mbok yo eling sampur musik kuning mung tansah tak sanding nalikane biyen urip kekurangan pengen tuku sampur abang tak rewangi golek utangan sumangga para bapak ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi enggal-enggal jumeneng Sari Jerakah Ponorogo Abai Pong sak rombongan sehat selalu matur sebaik panuwun. Semoga para bapak ingkang sampun pikantuk sampur kaula aturi enggal-enggal jumeneng. Karno ingkang kagungan tanggal gangsal Agustus gedang raja kuwi kang dadi sakite yen sliramu bakal tresno salawase ning kandhamu kabeh ra ana nyatane bareng dadi sinden kondang karo aku malah ngece dek ngatemi sliramu pancene ayu dek ngatemi jok gawe lara atiku aku ngerti suaramu akeh sing nunggu sapa wonge ora kepencut esep lan guyumu eling-eling dek ngatemi mbok yo eling
sampur sing kuning mung tansah tak sanding nalikane biyen urip kekurangan pengen tuku sampur abang tak rewangi golek utangan. Sumangga Abah Karno ingkang kagungan tanggal gangsal Agustus tahun kalenggan punika Prembandaka.
Asuhnya Indonesia. Sik. Ojo ngrusuh ae kowe. Yo, jangan sipong.